Ganjel di, ganjel di. Dalam. Nggih. Wondene ibune pundi? Ibu Siti. Oh, turu. Mbak Sino, gandeng ibune ora ana kono lungguh karo Pak Woto jejer tengah mah. Hah. Kanca-kanca diaturi sinem nyamat duwarti, monggo. Lari angkat iki lho kene iki rontok gerak kok ya ya. Lah ya angkat di nolat-nolat di. Nolat-nolat di Pardi. Di iki kok nyontong ae to di. Diangkat nolat dolang ngono apa nolat polo iki lho. Nolat polo ngono lho. Niwati kaya ning lumpuk tumrape wong tenan dewi kanteng kanteng nyemprot kawe gandeng ranteng nyambut gawe ya di sing di omah dipijeti. Lek di, lek di. Alah lek di, lek di. Nah. Eh. Alah, ora kesuwen pun gak eta di piye carane. Ha iya, Pak. Ngeksi. Dikeki rapek anu ra bersyukur. Lah kurang kurang bersyukur ya matur nuwun. Ngene lho Bu Warti. Kok ya wanine karo sing di omah mbuwak sepatu iki lho. Apa arep golek lengseran, golek lungsuran ngono to di? Sing bayar sapa? Lah ya. Nona nono enen no. Mah aku nak nonoke. Lah apa? Lho ndek awan ki nunak nunuk terus ya Bu Warti ki ya. Beda karo ndek awan nih. Oh, bengi iki rung entuk letre ya. Rung letre. Mbok jalukno di. Kepatil Kepati. Kok kepatil lho? Lho lah kepati ngono lho. Hemar Suti. Kulo panjen rame. Tadi mbok copoti kabeh. Patune patune digelekno kok digowo bali. Patune wis arep mlungsur to. Gene. Lah lah ambung ki ambung ambung ambung. Kaya cilik ya. Kaya kena cipluk. Ngecemu. Iya iya. Iya. Ya ti. Mbah di mbah.
Es kono di ayo ti. Coba ti, coba bu, dah tati. Ki goro-goro kucing kok, mereka atur ke party jauh. Yo ti, wong lanang ki wajib ya ti. Wong lanang ki wong tipis sih lah pon. Wong lanang ki nyambet gawe, ngumah di kayak sidik. Wong lanang ki yo midok barang sih. Oh barang ngunu. Bujune kudu piro? Bujune wong barang ngunu. Yo ngunu kuwi ta perlu dicontoh. Lah bujuku warti wis mampek aku nek dino iki. Kudu mbok apa tas? Enggak yo kegedean iki tampek ngene cendhek ngene. Ajak bujumu ndek kuwi mbok batikus sih Mas. Tak kita gramason ramodar kok. Maksud tikuse gitu mas. Iya, ndang ciplok ndang dijolo. Heeh. Bojoku ki ngulet nganu gitu jagung. Obat tikus arek kapur baru sing. Lah wong ngulet mangap langsung mutah nggon. Lah yo arep mbok pateni wardune kok tak gancok kok mburi sisan. Iya, padune ndang mbok jolo ben mutar to. Mas gancok ki yo gancokku dhewe gak gancok kok. Lah yo jare orisine. Wong lanang ki entuk bojo loro 10 entuk sing penting kan tanggung jawab. Didungokno bojomu ning mah kok. Lho ora apa-apa. Teko mah dipateni wing kok. Lho, ngene lho Bu Arti. Cipluk iki budek wong. Bu Arti, wingi bojone cipluk kuwi bar nang rumah sakit kira-kira petang dino perkara arti pateni nggo batikus kuwi lho. Lah sing wedok sing nang rumah sakit malah sing ditiliki silpi. Lah iya bener kok. Selpi. Perkara mangan setik toh? Lah iya perkara mangan setik katon sak sendoke kalu. Ya iya kuwi. Iya Bu Arti tutup nih. No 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 Aja ngeso-ngeso Aja mepet-mepet Kacut paleran Prengso Yeah.
Yogyaniro. Kang para pra curet lamun bisa samyohanmu lado to engune cari nelung triprakara gunakaya purune kang den antepi yo yo ao tuhun nitrah ta Boto paripurno atur pepanglipur dateng pamkatun nggih Bapak Suwoto wontene di ya sepatune dibalekno di ngenteni warisan iki-iki sepatu anyar lho di 500 lho. Lek bayaranmu ndek yo joli Pak Woto kalah dibayar. Kucing kalah dibayar kae sepatue wis balik ben kalah bayaran kalah kae amplop. Yuti purun gati atur penpanglipur dateng pamgatin nggih Bapak Suwoto ewon dene arasotipun tresaken pakurmatan